bawa sing dhewe. kakung seniman lha kok mah dadi rono to Pak. Lha aja mok tutuk ning ngono kok ya. Coba Silva Nur Maulita ki putri saka Tulungagung. Masya Allah, nuwun sewu Mas Jiran pipis sik Mas. Wah aku. Nyapa to? Engko Ngusir. timbang perasaanmu gak penak, sesuk malah nggri-nggriken, ya. Gek nang pipis-pipis sik Mas, gak apa-apa. Lah modele kaya cenggeret ngono kok masa kok pedene kok kliwat lho. Lah, engko rek kono cemburu. Dek iki ora duwe cemburu nek karo kowe, ngono lho. Lah kok iso? Mas aku umeng ora tau adus kek ya. Yeneng tawang kono lintang tepuk tangan. Pokayu. biyen ki enek lho. Ya nembang ning dhuwur ngono kuwi tepuk tangan ngono terus guyu marem bombong mulih bisu. Sinten niku sinten? Biyen tau enek aku lali jenenge. Tiang pundi? Ayo wong Blitar to kok. Oh ya wis nek Blitar ngono gak apa-apa nek Prodadi gak enek kok ngono kuwi. Ora enek. Gak enek Prodadi gak enek apik-apik wae ya aman kok. Aman. Selamat. Ya kono tutupno. Cahayu aku ngenteni lah papan iki kurang ajar kok. Aja nyalahke papane. Kesandung kok. Kowe ngaku musik enom sikile kok broyongen kok ya. Kok broyongen kaya sapi kok ya. Saking grogine nyawang wong ayu lho. Wes. Aku ngenteni perasaanmu piye nduk Lit? Biasa saja. Lho, ora ngefek lho. Kowe Gak ngefek. kudu semangat amprih dhek ngefek. iki nyatak gawe biasa sik kok Pak. Alon-alon. Alon-alon permulaan ning ngono kuwi. Alus. Alus jajal nek weruh rasane rak kudu omah-omah Prodadi kae. Masa Mas aku. Tanggung jawab. Iki kepiye iki Mang ya Allah. Kok bayi dadak ning dhuwur panggung. Sapa bayi dadak iki kok malah ayo ditulungi. Mas aku nyang apa to? ya Allah tujune kok tutupe rapet lha gimana gak rapet gak kutah kabeh. Apane? Alah anu kuwi lho apa jenenge? Ayo. Aqua kaya. ya lah ya Allah sikile ngantek ketekuk lho Pak. Pancen dhek timpuh kok. Oh iya Timpuh sikile jejeg ya jenenge wong sluku-sluku. Iya. Ya iki lho bagianmu iki lho kok nyawang kono kaya. Marang mega hengang koso Kuwi demek kuwi asine kowe kudu tanggap lho Nduk. Pripun? Kuwi asine nularne gudik, kowe kudu tanggap. Asine nularke gudik. Virus. Panu kadas kurap kuwi ya. ngene lho Nok. Aja sok kala mangsa seneng gugu omonge tangga sing gething karo awake dhewe. Lho sing bagus kuwi ora kurang sing gething, ya. Mula kowe kudu iso nampa. Sok wong sing gething sing elek-elek kuwi biasane luwih nemen kok, Nok. Oh gak usah gagas ya. Aku apa gething karo kono? Kok ngrasani aku Aja gething? dimirengke, Nok. Kuwi jenenge seuzon. Ngene ya, Nok ya. Aku meng benci. Penting keyakinanmu karo aku kuwi piye perasaanmu coba piye perasaanmu nek yawang aku ngono piye Iya, iya, seneng to alhamdulillah upama tak jak omah rak gelem to alhamdulillah Kae lho. Lah nyang apa terus madhep rene mutah ki nyang apa? serik kowe nek aku seneng Sampeyan kok ndak sopan nguntai dalang. sapa Sampeyan kono mau? ora ngantek metu kok ya Pak yo Ya ora metu lek ngono ki lak ya bocah kaya. wadune Meri Ya terus. lah ayu iki to lah lele Karo sapa? karo bojomu karo bojomu Wong lanang karo wong wedok ki ayu karo ganteng kuwi relatif. kok iso Lita iki ketok ayu. nggih Sawang kok ngarep. Jajal sawang kok mburi. Padha ae. ora padha Pak Padha. jajal sing iki tak sawang ngarep ya karo kongguri Ha. lho kaya padas gempal Rumah Ngece. Ngece. Kok reken sindene buta. Sio-sio. Rumah saku. ora aku ngumun kok Apa? wong segara iki kidul kono kok tebinge ning kene
Ngawur. Ya, jarno engko lek batu nintek lak mati dhewe engko. Ora iso tak ces. Aku nggawa cecesane rak colokno kene. Lah. Kaya yak-yak oe. Sun takon war tani reki wong ayu Inggih Kang. ngene iki aku nek gandrung kuwi biasane lak sempeti kembang kok Pak. Kembang. Lho kuwi jenenge romantis. Romantis. Ning ndek iki bojoku tak sempeti kembang malah nesu kok. Lah kudune marem lho wong wedok. Ngono, Bojomu berarti cara anune stres. Muring-muring kok Pak. Lah iya diwehi kembang kok malah nesu ki lek ra wong wedok stres ora eneng. Lah kembang api kok. Kembang api. Tak sempetno kene mletik-mletik terus nesu. Ya meledas lho. Kowe ana gas pisan gen kenekane. Dadi karuan gandrung langsung kelangan sirah kaya. Wis. Terus. Janji kweling sumedhep rasing tias sing krebab gitu lah apa dari watuk Kowe ngawur kaya. Mun cacah ki dehem ning nganggo mic. tondo bekti tresnaku marang jeneng sira wong ayu. Napa niki Kang Mas? Iki anggap ana kembang mawar putih. Mawar putih. Heeh, nak. Kuwi sing gak ngerti darake kerdus. Kuwi asline kembang mawar putih. Kok layu? Berarti tresnane sampean layu. Ora layu nak iki. Iki ora kok layu pergo tresnaku ora. Angger bar kanggo terus layu ngene iki biasane terang. Aja mbok anggap nek iki layu ya. Ora cetha wong lanang rambondo ki ya garing iki lho Mas aku. Kok iso ngarani rambut. Ayo kudune ngrayu wong wedok ki tukokne kembang sing larang. Sing wangi. Tukokne kembang sing wangi nek perlu disemprot ngangge minyak wangi. Ha meng kaya ngono golek jalukan ning nggen pengrawit ora jenenge wong ora bondo. Tukokne Ngono kembang. pengen duwe bojo ayu. Tukoke kembang sing wangi rak nek wis bayaran wong kene urung kok. Mas aku. Terus Kon iki mu. tangi sing tias. Aku ngene iki gak iso yo. Sumedhot sing tias ingsun nimas ingsun prasapa sineksenan aku kok lele bumi Ketun aku ngelem. Lah apa langit padune meri kok Aku nek mengkur meri karo kono jeneng kurang penggawean. ket mau ngenyek padune lah Lho urip iki kudu saling mengenyek kok kanggo tolok ukur kok. oh lah urip koyo ngono njaluk mulya Ya mul ya bene iya ya ben ta. iso apa to ya omong ae Tangi sing tias ngenteni padang rembulan cengkokmu iso kaya cengkoke wong adan iki piye ta? lho ngetokne Islamiyah kok Pak Lho iya ning ya bedakno to ndi sinom ndi kirok ki bedakno. Iki mono jenenge adan ki bedakno. Hasanah budaya. Wong ngono. Iki khas Purwodadi. Wo kas ngono ngono kuwi. Enggak paham weh. Iya. Ya nduk Lin nembang Nggih. dina minggu sing tak tunju. Ngoten nggih. Tunju. Heeh. Tunju ki basa anune cara penggenaan makna. Tunggu asine. Oh. Nggih. Yo, Manut, manut. gak ora mudeng, gareng iki ora mudeng. Oh mboten Sampeyan ra mudeng. paham to? Ora paham wong iki aku sing pahami bahasa-bahasa manusia umum kok. Contohnya apa? Ya umum ya nek tunggu ya tunggu kuwi bahasa umum. Lah kayak ora umum lho. Ya banyak iki bahasane para-para sing ngerti sastra kok ya.
dina minggu ya Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak diaturke dulur-dulur tambak rejo ya wong bagus tawang mangu tetembangan kinarya panglipuring penggalih kanthi lingsir srengenge buat warga masyarakat tambak rejo sedaya kemanmuga tansah mangke berkah lan karahayon aku nunggu kowe awan solo SMS rambalesi yen tak telepon malah mbok pateni mangkel karo sapa yen dapat nuk pipimu mesti tak ciwel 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 lali jine kandhane alasane kepadamu sing ra gelem sapa sing ora gelo yo toyo ana sing bangun atur mangipun tetepangan buat warga masyarakat tambak rejo saya kemawon alumah alumah orang berangkat warga masyarakat muka mangke mulya Lita ha ha betul awas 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 kepadamu Jogja Solo Jogja Solo